Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enjang menika kita sedaya sinau aksara Jawa. Video pun kasambaken saking SLB Yafa Hargorejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enjang menika kita sedaya sinau aksara Jawa. Video pun kasambaken saking SLB Yafa Hargorejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak huruf Jawa menika wonten kalih dasa. Menika ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Ngoten nggih, mengke kita sekalian ngeja per baris sak sampune niki. Monggo pun eja sekalian. Sareng-sareng nggih. Ha, na, ca, ra, ka. Salajengipun da, ta, sa, wa, la. Pa, da, ja, ya, nya. Pa, da, ja, ya. Ma, ga, ba, ta, nga. Ma, ga, ba, ta. Matur suwun awit pikatosipun sedaya.